Ini maaf nih, gue lagi seneng dengerin Gus Baha, bukan Anda, maaf. Ah. Karena menurut saya ini seorang apa ya, kiai kampung ya, kiai desa Kiai yang kampung berwawasan internasional. global Global lah. itu kira. Dan gue belajar banyak banget dari dia tentang kemanusiaan, tentang aduh gimana ya. Itu mungkin sama kayak lu. Jadi dia kiai tapi analoginya tuh Keren. Tapi menurut tokoh ini TV dulu. Kowe ini semua alim tenan, maca muin setengah wapal, Bukhari setengah apal, musa tokoh populer yang TV jarin lokal ambek napa? Nasional. Musibah tenan niku malah nak bandingane lokal ambek napa? Nasional. Nah, masuk artis sing elek ya akeh. Tok wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul. Ya akeh. Engko ana rabi artis nasional sing ngonco nguru intune ta apa iku ya tokoh napa? Nasional. Dieling-eling ya terus kula niku duwe gurune guru niku nak duka niku termasuk dosa gedhe niku nggawe sekat kiai nasional mbek kiai lokal. Mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena enggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional. Padahal kadang ilmune nol apa besar. Nah, tapi ketika polemik terus ukurane iki nasional, iki lokal. Kulo ge sering ditangkleti ngoten. Tapi nek kulo ge mboten tersinggung, nek kulo pribadi. Wong gawe hukume menungso wae kok napa tersinggung. Tapi nek kiai-kiai sepuh do tersinggung tenan. Ngunyek wong, kene Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah ambek wong-wong ngoten niku. Padahal mereka kalau fatwa kan ngawur sekali wong mboten enten apa ilmu, mboten enten ilmune. Sampeyan jangan ikut gitu ya ampun dosa tenan ngangge ukuran lokal. Sesuai rangkok ulama Indonesia ambek ulama Mekah. Tokoh nasional, musuh internasional, wah kalah meneng. Langgar Jawa Indonesia internasional, masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama napa? Juga seminar akal-akalan tok, nang nekakno Malaysia jadi seminar internasional. Lah, nah misalnya sebenarnya wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil napa? Presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora roh apa-apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah ulama iku koyo ngono iku ben sampean dadi misalnya ana ulama internasional. Lah ora wong Indonesia jenenge internasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Wadal pahpoh ora apa-apa. Mulane wonten ulama internasional dadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sihir, kok kerupuk cilik bareng digoreng meletok kaget. Ulama internasional, masya Allah, ada haram, ada sihir. Jadi orang Indonesia, oh goblok, kerupuk jadi orang sihir. Karena ada mangkel. Ayo repot, jadi kadang anekdot itu ya penting. Perkara ini kadang ya kebablas. Mosok kebenaran itu diukur lokal, lebih internal apa? Lokal. Ayo repot apa berarti? Isra satu jerok-jerok, apa yang ngotot. Ini wau kalau nerangno ngaji, samiron. Mustakbiri nabi napa samiron tahjurun. Mun kula terusaken nggih. Wa huwa Allah taala iku alladzi dzat ansha'a kang gawe sapa Allah khalaqatu sing gawe sapa Allah taala lakum kedue sira kabeh asama ing pengrungon. Bimaknal asma'a tekelase kelawan makna pira-pira pengrungon. Allah iku zat sing gawe iso krungu. Wal absara lan zat sing gawe iso ndelok. Wal afidata lan zat sing gawe kowe ndek ati. Ail kulu batek sik kowe iku duwe ati. Wis manusa duwe rasa. Ora kaya kewan maksudnya. Nah, kewan parah kados kucing mangan anake dhewe. Iki biasa. Wong kula nate roh macan niku kehidupan harimau niku tenggene Discovery niku lucu. Macan wedok duwe anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam ten dirayu mek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Mergo anake wis mati, dadi ukurane iki anggere anake mati ya wae kumpul meneh. Padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan anake. Anak wong agak nganti ngono. Dadi duwe dendam barang sing tenan anak-anake ya didendami kan macem. Mulane wong pegatan jare kan bela anak macem. Dadi apik lah. Tapi aja pegatan nek iso biasa ae. Sing mesti takdir kaya keben ngono sing ngoten. Ail kuluba tegese pira-pira ati. Dadi manusa ditakdir duwe rasa ora kaya kewan. Qalilan sithik banget. Kali lama sithik banget. Utemai tak kidu nau kiti lil kilati maring sithik. Maksudnya kali lama wong Arab nak muni sithik banget kali lama. Nak muni akeh banget ya katsiram ma. Misale apik banget ni imma. Taskuruna syukur sira kabeh.
Wa wa ta wa alladzi tadzaro akan gawe sapa ladi kumisira kabeh khalaqon sing gawe sapa apa kumisira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Allah iku gawe kowe urip ning bumi. Wa ilahi lan maring apa sarasan tuh saruna den giring sira kabeh tu pasuna tegese den giring sira kabeh ditangekno sira kabeh. Wa huwa ta Allah iku alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah. Ini nak sing maca tiang-tiang alim sing wusul ngerti. Dadi wa huwa alladzi yuhyi. Sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Artinya maringi urip ngaten nggih. Misalnya sampean manusa saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan nggih. Asline keng napa lemah. Tapi manusa kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Wong lemah kok iso mikir. Nak manusa ya iso mikir. Padahal pertanyaane diwali, lah manusa kok iso mikir asline keng napa? Lemah. Tapi nek isih lemah sawangane ra iso mikir, nek dadi manusa. Lah lucune ketika manusa wis dadi lemah jare wong kafir, lemah iku ora iso tangi meneh wis dadi lemah. Lho zaman manusa saiki kon dirak kok lemah. Lah mulane nyifati makhluk iku rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan. Misale kan nyifati ruhen kriting iso mikir, iso mlaku rugi. Mergo kena nyifati, kan apa iso mlaku disikil? Kan apa mergo ijek urip. Engko nek pas mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kena nyifati Allah. Allah sing maringi ruhen urip. Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso, apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala. Wa huwallazi yuhyi. Mergo nek kowe nyifati manusa kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan, manusia bisa berpikir karena manusia lupa bahwa tanah juga bisa berpikir. Karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal, janggal. Ketika ana dawuh sebut ini sumastawa ilas sama iwahiyah tukhonun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha qalata ataina toin. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu maksudnya ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab qalata ataina toin. Ya Allah, saya siap sami'na wa ata'na, saya siap menerima perintah Engkau. Ini ndak bumi yang bisa ngomong, maksudnya lisanul hal. Lha janggale ning ndi? Nek bumi iso ngomong mbek Allah janggale ning ndi? Manusa sing saiki pleta-pleta iku materine kok lemah. Manusa iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di nabati itu dari tanah kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus dari darah, dari daging iso mikir. Lan kula nu sakniki pusing kula nak dijak dadi tim penerjemah ngoten niku repot. Ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama, gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah gak janggal blas. Unta iso ngomong ning nabi gak janggal blas. Lha janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusa sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan niku, bumi tenan. Tapi bareng kita sudah di manusia terjebak sawangane sing iso mikir, sing iso ngomong namung napa manusia. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene terus bumi langit jawab qalata ataina toin janggal. Maksudnya oleh ngomong piye? Ngomong piye? Piye? Semuruh ditakokno tekem oleh paham piye ora paham-paham. Ngono. Wis ngerti. Lha kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh? Enggak tahu kan? Ulama sing top-top nak review urip ya, hidup itu tidak mati. Imam Ghazali ya top-top ulama tak kok. Hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan nak review sebab urip apa. Ya ora iso, aku dhewe ora roh sebab urip ya ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Sampeyan mlayune kapan? Ya ora roh. Ya lamane sing mesti bener iku nyifati Allah wa huwallazi yuhyin. Malane napa walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Wong kon ndonga namung nyebut asma husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Lah saiki ora wiridan asmaul husna tapi kepentingane menungso. Lah iku mari ramandi, paham. Wis mesti ramandine tak jamin. Maksudnya kon ndonga asmaul husna mergo nyifati Allah luwih abadi. Nggih contoh gampang ngeten nggih, saya pernah berpikir. Nak ning ora-ora mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contohnya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita ini di neraka. Kan
kehidupan bengok-bengok diobong, kok ijek urip. Terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas, derajat panas yang berlipat-lipat. Mung jare geni neraka iku panase pinten? 70 lipete geni napa donya. Mbok geni rokok, mbok geni solder ya ora ora. Nek geni solder utawa geni panas ya nek rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal kan karena normalnya manusia di obong gitu kan mati. Soal janggal kehidupan sama kan, mungkin iwak itu nak seminar ya janggal, manusia ning darat kok iso urip. Artinya nak jagal kehidupan ora kudu ngono, suroe ora kudu ngono. Iwak ya janggal manusa ning darat kok urip. Wong ya janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak jagale manusa mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang. Kula nyontone bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk. Iku ya nyamuk tenan. Nyamuk iki kuman ta ora ya duwe. Kumane di organ tubuh ta ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno. Nyamuk iku wis cilik ya ana jantunge, ana pori-porine. Terus pori-porine iku sepiro? Lah ngono iku ya jek dekutu, dekuman, terus kumane iku sepiro? Terus organ tubuhe kumane? Ya ora iso mikir kan. Tapi nyatane ya do urip, ya do selingkuh, ya do demenan ya nganti diturunan hasil napa? Kowe ora roh, terus kumpule iku piye? Alat kelamine sepiro? Lah tapi kan nyifati Allah kan selesai. Wa huwa ladzi yuhyi, pokoke kabeh diatur Allah ya ora roh aku ya ora. Lah mestine ora roh ya ora roh kabeh, carane urip kita ning neraka sok ben piye ora roh. Ya jajal ae carane urip ning neraka piye. Lah iya wong nek wis wusul maca ayat wa huwal ladzi yuhyi spesial, mergo namung nyifati Allah. Nah tapi nek kowe ora wusul maca ayat iki biasa iki maknane biasa-biasa ndiasem iku malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Disebut walillahil asmaul husna. Jadi mergi kita ndak pernah melihat kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujug-ujug muni sebab urip mergo mangan, ora mangan wong mati. Lho sebab urip kok mangan. Saiki pertanyaane apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan. Sebab urip ku mangan, ora urip nara mangan omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan ngerti klirune tapi ape ngomong sok suci ya akhirnya mana ulama itu terus ya bingung kan terus mana cari bojo kula Gus jenengan urip wis apik tapi kita wong paling bingung jenengan omongane wong. Ya mulane aku rapi kan aku ora pegatan wis apik. Karena nek kula nu kitab mbek bojo wis seneng kitab. Kula urung tau nu kok ana gelang bojoku regane jutaan anu kok ana kitab dilak-balik. Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijek duwe doblane kok. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku 60 eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidayatul Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad, kula Wahab nggih gadah kathah, Ihya nu gadah 4 seri, 4. Kula biasanya punya adat kitab itu beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nah iki ra ngarah kelar tuku doblane perkarane regane wis kaya setan. Tapi ternyata saya beli, pesen di Libanon, ya dapat. Jare sapa ora di doblane. Mergo tuku ning Indonesia mboten enten, adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lah wis ngoten kok dilawan wong sing takrib kaya nunuk-nunuk. Buka ya itu kan terus mboten imbang to maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah Rasul itu yang komprehensif. Sunnah Rasul itu macam-macam. Kata swingi kula terangaken. Serbanan itu ya sunnah Rasul. Jobane tapi salat sarongan tok. Sampai dicangcut ning gulu iku ya sunnah Rasul, ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah Rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye? Ya kata swingi sing kula terangno Jabir niku nate salat ning era tabiin. Niku nggawa serban, nggawa jubah. Bareng ngono dicewendel ning masjid, ini salat sarongan. Tabiin juanggal. Juanggal njar. Aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahibah Rasulillah, bukankah serbanan itu sunah Nabi? Ya sunah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tua bae.
Iya tadi sing kula terangno wingi Jabir terus nangis. Wong nak mati ku kafane rapet ta ora nggih rapet. Terus cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kabundut itu ahabbun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut, pernah sholat gak iso wudu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo klambi setunggal. Paham gitu, terus macam-macam. Mulane saiki misale sedekah sunah Rasul, mergo kowe kelar. Sedekah sunah Rasul, termasuk sunah Rasul iku kelaparan nganti ganjil weteng ke wani to ora. Lho mboten firman wani to ora. Ujung-ujungnya kita nyebut sunah Rasul sing asik-asik ya. Sedekah kan gagah. Gagah dilem mesti di dhuwit. Jare kowe milih sunah Rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjel ora menang-menang. Lha iku lakoni sik 13 tahun. Lah wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan ono sunah Rasul iku bojone akeh. Ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kathah iku bar Khadijah kabundut apa jek sugeng. Jawab mawon. Kabundut. Lah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ra kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Sampai payo-payo wae biasa ora usah muni sunah-sunah Rasul. Engko nek kowe muni persis, pertanyaane persisno sik, bojomu iki kon mati sik. Wis biasa nek wayo. Kenapa wayo? Pengen. Ana wis bar jujur ta. Lah kenapa kepengin? Ya mergo duwe dhuwit. Mergo nek ora duwe dhuwit ku ilang kepengin mesti ilang. Tapi ora usah sok suci sithik-sithik napa? Karena ya itu tadi. Nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwa kathah poligami pasca Khadijah napa? Kabundut. Ya macam-macam. Biasa mawon lah, nek ben ngamal-ngamal wis piye wae zina ku elek, apik rabi ngoten. Dadi jujur. Itu sunah Rasul, jujur sunah Rasul. Lho nggih to, Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kenapa apa wong kon nikah? Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nek isra rasane wong wedok rabi kepengin ya rabi ku njaga sangka zina. Nabi sederhana ngendikane aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Pokoke butuhe rabi ku ben gak napa? Gak zina. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh-soleh dhewe. Wah yo ngekeno mate Nabi ngene-ngene. Lah masih yo bojo melek ya iso produksi, tapi gak kuat kan nek bojo elek. Lah yo nak tujuane ngekeno umat, cah papat mbok rabi pancen kabeh tetep nak produksi wong tepi iso to. Tapi tetep milih sing napa? Ayu. Wis ora usah berlebihan iki biasa mawon niru Nabi, kenapa kok nikah ya aghadul basar wa asanu lil farji. Piye wae nikah ndadekno ora zina. Menane ki sing hormat niki surat ayat niki ayat Makkiyah. Terus surat niki surat Madaniyah tapi tentang niki ini ngenang Makkiyah. Teng mriki diterangaken oleh nafsiri Imam Suyuti samiron tahjurun nggih mustakbiri nabi samiron napa tahjurun. Dados mulai zaman Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi wonten niku mpun enten Ka'bah. Mpun enten Ka'bah terus Ka'bah nu di rumah Nabi Ibrahim. Syarate antohiro bi'ti al-taifina wal akifina war ruk'ais sujud. Wae Ka'bah diperuntukkan tiang-tiang sing salat, sing rukuk, sing sujud. Kemudian setelah Nabi Ibrahim beberapa generasi terus terjadi penyimpangan-penyimpangan nggih. Terus Ka'bah dadi kebanggaane tiang-tiang salah. Nggih niku Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan zaman tesih kafir. Niku bangga nak mereka itu orang yang benar. Buktine dipasrai ngrumat napa? Ka'bah niki eling-eling. Dadi Ka'bah iku barang suci. Dinggo agul-agulane wong kafir, dinggo sombong-sombongan terus menentang keberhadirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
oleh gawe ukuran umpama Muhammad iku wong bener, iku dadi pengurus Ka'bah. Berhubung Muhammad ra pengurus Ka'bah berarti wong napa? Salah. Iku disebut mustakbiri nabi samiron dahjurun. Terus niki pentingnya ngaji gitu. Terus ada era di mana Ka'bah niku mau go sombong-sombongan tok. Nggih nganti sakniki niku wonten tiyang sing meyakini Wahabi iku luwih bener timbang NU. Jare alasane wong sing rumat Ka'bah. Akhirnya ana wong kaji mulai nganggo madzhab saenake mergo roh wong Mekah iku ora ngoyo. Ning Mekah iku biasa salat ra kunut terus do omah ora kunut. Ah sesuai ning salat tuh ning Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Ajan kowe wong Arabi bento wong Arab napa bento. Iki kula sering ditakoki iku. Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten madzhabul arba'ah tok nggih madzhab kathah. Aku sering ditakleti. Kalau kan nate umroh 2009, terus haji 2000, pingin 2013. Nah ini London ini kalau ini rajin ngeluh tapi maksa ngaji lah. Nak ngeluh orang ngaji malah orang ngamal, jadi tetap ngaji. Kulo niku sering ngertos ya, pancen tiang Arab sing bodho nggih langkung kathah nggih sami kaliyan tiang Indonesia nggih sami sebetulnya nggih sami. Mergo kula nek gojlok ngoten misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa bodho. Nah niku nak misale soft ngarep iku kosong. Niku memang mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia jan saya sedanten dalam hal salat. Angger gak ngeluh banget kok mboten lungguh. Nah wong Arab mboten. Ya suwe hati salat wis gawa kursi. Wong gedut-gedut. Lah kula ngerti nak sehat iku nak soft ngarep iku kosong, kursine diangkat. Padahal niku lho. Jare tak maklumi nak menawa lara jebule kursine napa? Diangkat, ya tenang ae terus digo-lugo meneh. Luguhe lugu kaya wong marung niku lho, lugu kursi mboten nak Indonesia lugu sopan. Lugu iftiras to nggih. Nak wong Arab mboten lugu napa? Kursi. Ngangkok ya biasa digo mlokam lagu kok di parah tenan. Ha niku sing kula nate ditangkleti tiyang niku. Nak wonten tiyang nelpon ya diangkat. Diangkat terus nih. Dia wara telepon diangkat as-shalah terus dipadil apa sa'i meneh. Aku tak ngerti. Gus lha iku madzhab apa? Nek iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syar'i. Dadi perkara ning kota suci, pusate napa Islam. Dadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusate Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jarung NU lujute Mekah iku traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep walu jadi satu-satu dadi. Lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune nek wis mantep kunut ae, nek wis mantep 8 ya 8 wae ora usah anut Mekah iku tahu dinggo kebanggaane Abu Jahal Abu Lahab banggane nggih nganggo napa Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus mboten. Misalnya sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub ku nglebur napa ngamal. Sampean seneng sedekah terus mulai tebek sing mbok sedekahi yo nglebur ngamal. Wong cara pangeran niku duwe ndekne kabeh. Dikira iso ngarepe pangeran ngendikan, tapi piye kula sedekahi nang mlete mbek kula. Takoki pangeran, duwe sapa? Paham cara pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Dadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Nggih biasa mawon nak ada pembenaran dari mazhab kita nggih kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik kulon sering dipisoi di yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma akibatnya kula wales song bodoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Santri RJ. Fenomena ustadz artis yang banyak bermunculan di media massa menjadi keprihatinan bagi sebagian kalangan Nahdien.
Seorang ulama tidak dibenarkan hanya berorientasi mencari jamaah. Jika itu dilakukan, dikhawatirkan hanya akan mencari keuntungan material dan tergoda dengan hiruk-pikuk kemewahan duniawi. Yang justru layak disebut ulama, yakni mereka yang meskipun jamaahnya sedikit, tapi bermanfaat untuk lingkungan dan pemikiran. Bermanfaat untuk kemaslahatan umat. Seandainya dia mendapat materi, itu bukan karena fokus mencari materi itu, tapi datang lewat takdir Allah melalui orang-orang itu. Di dunia thariqah, para ulama justru tidak terlalu suka dieluk-elukan. Mereka lebih suka dianggap sebagai manusia biasa. Untuk mengurangi pengultusan, para ulama kadang sengaja menjalani aktivitas seperti orang pada umumnya. Ada ketakutan di kalangan mereka jika terlalu berlebih-lebihan akan mengurangi kadar keimanan. Mengingat di tanah air sedang tren artis memadati program-program religi. Kalau sekedar menjadi entertainer pada rangkaian program religi tersebut itu wajar. Tapi jika sudah mengambil alih peran dai, maka perlu dikaji. Kata hijrah merupakan bahasa keagamaan yang telah banyak mengalami reduksi makna, yaitu ketika penekanan hijrah lebih pada simbol ketimbang substansi. Ketika lifestyle lebih diutamakan, kesalehan dalam perspektif kolektif lebih penting daripada kesalehan individual maupun tataran epistemologi. Kata hijrah menjadi identik pada berhijab atau pergi ke tanah suci untuk menutupi keglamoran, hedonisme, dan kebejatan moral. Fenomena artis hijrah adalah kabar baik sekaligus tantangan. Kabar baiknya bahwa kesadaran beragama menjadi semakin meningkat, tapi tantangannya juga luar biasa. Bagi yang hijrah, hendaknya lebih giat menuntut ilmu agama atau tafakuh fiddin. Perlu bersabar untuk berkomentar tentang hal-hal keagamaan. Jangan terperdaya untuk mudah berkomentar karena merasa diri sebagai public figure. Ini sangat membahayakan. Perlu otoritas keagamaan untuk berfatwa maupun berdakwah. Tidak serta-merta orang yang populer dan bisa ngomong langsung bisa bicara agama dengan bebas. Setiap orang harus tahu kapasitasnya, harus otoritatif dan referensional. Jangan sampai ada artis mendadak jadi ustadz, pelawak jadi penceramah atau dai. Dua hal yang sangat kontras, dua panggung yang berbeda. Artis menghibur untuk kenikmatan sensor duniawi, tidak berkaitan dengan iman. Sedangkan dai bertanggung jawab atas keselamatan umat dunia maupun akhirat. Dai berhubungan dengan hal yang paling krusial, maka tidak boleh sembarangan. Pengetahuan yang tidak mumpuni bisa menyesatkan. Dai bisa membawa umat untuk melakukan kerusakan massal hanya dengan membungkus kepentingannya dengan agama. Mereka bisa dengan mudah mengklaim kebenaran absolut serta menafikan semua yang berbeda dengannya. Dakwah ibarat pisau, di tangan orang baik digunakan untuk memotong buah dan sayur. Di tangan orang jahat akibatnya bisa fatal. Bicara soal otoritas, kita perlu mencontoh para ulama tempo dulu. Imam Abu Hanifah misalnya, mengakui keilmuan Rasulullah dan para sahabatnya yang mengatakan, apa yang datang dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kami junjung tinggi. Apa yang datang dari para sahabat radhiyallahu anhu kami seleksi. Apa yang datang dari tabi'in maka tidak begitu saja kami terima karena mereka dan kami sama-sama tokoh. Jika tidak cermat, seolah-olah perkataan Imam Abu Hanifah ini menunjukkan bahwa siapa saja boleh mengeluarkan pendapat atau fatwa, boleh menjadi mustahid. Mereka tidak ingat bahwa Imam Abu Hanifah adalah salah satu dari tabi'in. Maka wajar jika ia mengatakan demikian, karena ia memiliki kedudukan yang sama dengan para tabi'in lainnya. Ia cukup tahu diri, pandai menilai dan menempatkan diri sesuai dengan derajat dan kualifikasinya. Ini berbeda dengan orang-orang yang belum layak beristihad atau berdakwah, lalu berpretensi menjadi mustahid atau dai. Seseorang yang berhak menyampaikan pendapat adalah mereka yang memenuhi syarat kualifikasi tertentu sebagai mustahid atau mufasir. Ia harus memiliki sanad keilmuan yang jelas. Ibnu Al-Mubarak dalam kitab Al-Majruhin Minal Muhadisin karya Ibnu Hibban mengatakan, yang artinya, sanad adalah bagian dari agama. Kalau tidak ada keharusan untuk menyebutkan sumber-sumber yang otoritatif, maka setiap orang akan mengatakan segala sesuatu semaunya. Lihat Ibnu Hibban Al-Majruhin Minal Muhadisin. Bukan semata-mata tahu bahasa Arab, apalagi sekedar hafal beberapa ayat Al-Quran atau hadis, lantas dapat berpretensi sebagai mustahid, mufasir, atau dai.
Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu mengakui bahwa ada kalimat-kalimat dalam Al-Quran yang sulit untuk dipahami, sehingga ia sering menanyakannya kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang terkenal otoritatif menafsirkan makna kata-kata dan kalimat tertentu dalam kitab Allah. Kompetensi ilmu agama ini penting bagi seorang dai agar kemuliaan dakwah dan sakralitas agama tetap terjaga. Semoga hijrah semakin getol mencari ilmu agama, teguh beragama dan semakin menyejukkan melalui kerendahan hatinya. Wallahu a'lam.